Request HC Tank. Lah, HC Tank yo gampang loh. Wong HC iki hero favoritku yo, tak gawe tank yo sering aku. Yo wis ra apa penting kowe iki swallow tak turuti wae requestan sing piye yo, gampang banget iki koyoke lho yo. Tergantung timing kok ah. Sebagai roamer yang baik le, aku iki kudu ngewangi. Delok lho. Ixiane lho ngantek flicker. Wedine karo HC iki padahal HC ku HC tank lho. Cara HC damage lak mati mang dekne yo. Iki Fanny pekok malah mati. Kalem bang, kalem boy, aku iki HC tank ora HC damage kok. Aduh. Kekepung aku anjir. Kalem. Tapi bohong mati kowe. Aduh, EZ gini le alah Selena anjing Selenane. Lah Lukas kowe opo iki? Lho. Pekoki Lukasnya malah mati. Nah, item pertama aku sudah di Thunderbelt. Tuku item keloro aku. Sik. Gak aja domi. Sik, aku tuku iki wae. Ben apa lho? Ben kan iki kan hero HC kan ala mboh nyocot ae aku. Iki aduh apa mang tarikan apa mang kalem min sitare iki ngejar terus ket mang. Tapi dekne yo ora iso nglawan gocekanku le. Aku iki top global HC nomor mbuh lali aku nomor piro. Boleh mbah. Ceping apa ket ki mang aku. Iki suyo medeni wong ya cara aku damage lak mati lho suyone mang. Ah, ra kenek sisan. Tai. Oh rekal. Mbok kira aku jono ning kono tapi masam. Fanine iki ancen bajingan ape tak jukuk aku mang. Nah, item keteluku wis dadi, Guardian Helmetku wis dadi. Oh, deloken Guardian Helmet wis dadi. Langsung tuku Athena wae. Apa iki medeni wong hero anyar iki. Tapi yo piye meneh le, jenenge kalah yo kalah, iki Lukasku iki pewekok mati 13. Yo wis ora usah kakek nyocot iki. Ikan hiu burung gagak, burung pipit.